Ngaturaken wilujeng enjang para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Ing minggu punika kita tasih nindakaken pangibadah ing satengahing brayat kita piyambak-piyambak. Ngengeti pamrek saking pamerintah supados sami nindakaken social distancing. Saderengipun lumebet ing pangibadah minggu punika, peradataning pasamuan ngengetaken bilih setunggal adhedhasar serat saking PGI tanggal 22 Mei 2022 ingkang paring pamrayogi bab pangibadah ing dalem pradataning pasamuan GKJ Ceper netepaken bilih pangibadah ing dalem secara online tasih kalajengaken ngantos wekdal ingkang kawawas prayogi. Adhedhasar pranatan saking pemerintah pusat lan daerah. Kaping kalih anggenipun nuntun warganing pasamuan GKJ Ceper supados tetep saged ngibadah. Pradataning pasamuan saben minggunipun damel video pangibadah umum, video sekolah minggu, lan video persekutuan komparem. Sedaya video menika saged dipun pirsani wonten ing YouTube. Kaping 3, sesambetan kalian kebijakan social distancing lan PSBB mila saking menika riyaya unduh-unduh ingkang sedianipun katindakaken ing tanggal 7 Juni 2022. Pradataning pasamuan netepaken bilih riyaya unduh-unduh GKJ Ceper dipun undur ngantos dumugi wekdal ingkang kawawas prayogi. Kaping sekawan, pisungsung mingguan, wulanan lan peduli kasih COVID-19 saged kakempalaken dhateng pengurus blokipun piyambak-piyambak lan pengurus blok mangke badhe masrahaken dhateng bendahara wilayah. Mugi keparenga ndadosna winungan uninga kagem para sedherek-sedherek. Sumangga kita wiwiti pangibadah minggu menika pasamuan kaaturan jumeneng kita unjukaken pepujian kidung pasamuan Jawi 23 padha ingkang sepindah puji mring Allah. Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus sumangga kita sengker pangibadah wonten ing dinten Minggu menika. Lumantar pengaken bilih Sang Hyang ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus tansah wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Minggu punika kita lumebet ing Minggu Trinitas. Sang Rama punika Gusti Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Sang Putra punika Sang Kristus Yesus pinangka juru wilujeng kita. Lan Sang Roh Suci punika Sang Roh ingkang nunggil ing gesangipun tiyang pitados. Ndayani lampah gesangipun matemah saged neksekaken kabar kabingan
ing saindenging jagat. Trinitas utawi Tripurusa punika ingkang ngreksa gesang kita sedaya. Monggo kita ngluhuraken asmanipun Gusti lumantar kidung pasamuan Jawi angka 22 pada setunggal kalajengipun pada 3. Puji kunjuk Allah Rama. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Ing wekdal menika kita badhe nampeni angger-angger katresnan ingkang kapethik saking Matius 21 ayat 37 dumugi ayat 50. Makaten ijemanipun, panjenengane ngandika marang wong iku, sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging butinira. Yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku yaiku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining Toret lan kitabe para nabi iku gumantung ing angger-angger loro mau. Katresnanipun Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci punika katresnan ingkang sampurna. Ing basa Yunani kawastanan katresnan agape. Katresnan ingkang tulus, ikhlas lan purun ngorbanaken diri. Punapa kita saged nindakaken katresnan kados dene katresnanipun Gusti Allah? Mboten saged. Kita punika asring dumawah ing dosa awit karingkian kita. Mila monggo ing Minggu Trinitas punika kita nelangsani dosa kita. Kita kidungaken kidung pasamuan Jawi angka 53 pada setunggal kalajengaken pada kalih. Kapiyarsi Gusti nimbali. Bye.
Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus, saderengipun kita nampi babaring sabdanipun Gusti, sumangga kita nyawisaken manah wonten ing pandonga. Duh Gusti Allah, ing satengahing pangibadah menika kawula badhe nampi sabda suci paduka. Kawula pitados bilih sabda paduka menika tuing kekiyatan, tuing pepadang lan panuntun ing sauruting lampah gesang kawula. Keparenga kawula menika saged nampi sabda paduka lan ngestokaken wonten ing gesang padintenan kawula. Wonten ing Sang Kristus Yesus kawula ndedonga. Haleluya. Amin. Para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, ing wekdal menika kita badhe ngraosaken sabdanipun Gusti ingkang sinerat wonten ing Matius 18 ayat 16 dumugi 20. Matius 18 ayat 16 dumugi 20.
Pinaringan irah-irahan dawuh supaya padha ngabarake Injil. Para sakabat 11 nuli padha mangkat menyang Galilea, menyang ing gunung kang wis kapangandikaake dening Gusti Yesus. Barang padha ndeleng panjenengane banjur padha sujud, nanging ana sawetara kang isih mangu-mangu. Gusti Yesus banjur nyelaki lan dawuh mengkene, "Aku wis kaparingan sakabehing panguwasa ing swarga lan bumi. Mulane padha lunga, sakabehing bangsa padha dadekna siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangen bab apa kang wis dak dawuhake marang kowe kabeh. Lan aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman." Inggih mekaten sabdanipun Gusti ingkang rahayu kula lan panjenengan sedaya ingkang nampi sabdanipun Allah lan ngestokaken wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Shalom para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti Yesus Kristus. Sesampunipun minggu kepengker kita mengeti Minggu Pentakosta inggih menika tumedhakipun Sang Roh Suci. Inggih ing dinten menika ing minggu menika kita sesarengan mengeti satunggaling minggu ingkang mirunggan ugi inggih menika Minggu Trinitas. Minggu Trinitas menika ngengetaken dhateng kula lan panjenengan sedaya kados pundi Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci menika minangka tuing kekiatan kita. Allah Sang Rama ingkang nitahaken jagat lan saisinipun menika, Allah Sang Putra ingkang paring kawilujengan dhateng kula lan panjenengan, lan Allah Sang Roh Suci ingkang dedalem wonten ing manah kita, nuntun kita supados kita saged nindakaken dawuhipun Gusti. Mila Minggu Trinitas menika minggu anggen kita ngenget-enget bilih Gusti Allah menika estu babar pakaryanipun wonten ing gesang menika paring kawilujengan lan paring panuntun dhateng kula lan panjenengan sedaya. Wonten wekdal menika kita badhe ngraosaken bab kados pundi piwulangipun Gusti ing pungkasan gesangipun saderengipun nilaraken para murid. Gusti Yesus ngengetaken tigang perkawis menika wonten ing salebeting amanat agung utawi piwulang agung. Kados pundi wonten ing Matius 28 ayat 16 dumugi 20 kala wau Gusti Yesus paring pangandika kados mekaten, mulane padha lunga. Sakabehing bangsa padha dadekna siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Pitakenanipun inggih menika menapa amanat agung, menika taksih relevan, menapa taksih laras menika tindakaken ing jaman sak menika. Amanat agung menika pancen katujuaken nalika para murid menika kautus ndelajahi jagat menika lan ngabaraken Injil. Zaman riyin pancen trep nalika amanat agung menika dipun dadosaken dasar anggenipun mbabaraken pasaksi bab Gusti Yesus. Amargi zaman riyin menika taksih kathah tiyang-tiyang ingkang dereng wanuh, dereng mangertos dumateng Gusti Yesus. Pawartos bab Gusti Yesus menika dereng sumebar. Taksih kathah tiyang ingkang boten tepang dhateng Gusti Yesus Kristus. Mila Gusti Yesus ngutus para murid
Kados pundi para murid supados sami kesah lunga. Menika jaman riyen pancen trep sami kesah sami ndelajahi bumi amargi kados pundi Injil menika kedah kasebar wonten ing pundi-pundi papan. Nanging wonten ing jaman sakmangke menapa taksih trep. Jaman sakmangke sinten to tiyang ingkang boten mangertos bab Gusti Yesus. Kala kinten sedaya tiyang menika sampun mangertos. Kala kinten sedaya tiyang menika saged pados informasi, pados pawartos bab sinten menika Gusti Yesus kalawan gampil. Niki kita mbikak wonten ing internet menika pawartos bab Gusti Yesus menika kuatah sanget. Kados pundi wonten ing pawartos-pawartos menika nyarosaken bab Gusti Yesus ingkang wungu lan dados juru wilujeng. Menika kathah sanget sumebar wonten ing jaman menika. Lajeng kados pundi anggen kita nanggapi, anggen kita nafsiraken piwulangipun Gusti Yesus ing amanat agung menika. Nah, menika kita badhe sesarengan sinau. Kados pundi to anggenipun pawartos bab Gusti Yesus menika saged sumebar ing jaman sakmangke lumantar cara-cara ingkang beda. Kita kedah mangertos bilih jamanipun sampun ewah. Jaman riyin dereng wonten teknologi, jaman sakmangke teknologi informasi menika saestu mujudaken satunggaling kemajengan ingkang pesat. Lan para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, ingkang sepisan Gusti Yesus dawuh supados lunga sami kesah. Para murid dipun utus supados lunga. Pancen trep para murid rikala semanten lunga kesah menika tegesipun sumebar wonten ing pundi-pundi papan. Kesah dhateng manca negeri, kesah dhateng papan-papan ingkang tebih ngabaraken Injil dumateng tiang-tiang kathah ingkang dereng wanuh dereng pitados. Lajeng kados pundi kita nanggapi bab lunga ing jaman sakmangke. Lunga menika nggih kedah kita artosaken jumbuh kalian kawontenan kita. Mboten ateges kita kadhawuhan supados kita menika kesah dhateng negeri manca papan ingkang tebih menika mboten. Lunga menika tegesipun nggih kita kesah dhateng wonten ing pundi kita menika gesang. Nggih menawi kita menika dados guru, lunga menika tegesipun kita kesah dhateng sekolahan. Mbabaraken kabar kabingahan wonten ing sekolahan. Menawi kita menika tiyang ingkang sadean, kita kesah dhateng peken. Lunga menika saged dipun artosaken kesah dhateng peken ngabaraken kabar kabingahan wonten ing peken. Lan ugi wonten ing papan-papan sanesipun anggen kita dipun utus wonten ing gesang menika. Kesah wonten ing papan pedamelan kita. Kesah wonten ing sabin. Kesah wonten ing terminal. Nah, sedaya menika wujud anggen kita dipun utus. Kesah menika mboten ateges kita menika kesah dhateng manca negeri. Nanging kesah menika tegesipun kita dipun utus dhateng pundi Gusti mapanaken kita ing sae pedamelan kita, sae sekolahan kita, sae anggen kita gesang. Lan ugi ing jaman sakmangke awit kemajuan jaman, kesah menika ugi saged dipun mangertosi kados pundi kita ndelajahi jagat ingkang sinebat dunia maya. Ya, kesah menika nggih saged anggen kita mbabaraken kabar kabingahan lumantar grup WA. Kesah menika saged dipun mangertosi kita mbabar kabar kabingahan lumantar sosial media kados ini Facebook, internet, Instagram, Twitter lan sanes-sanesipun. Kesah ing jaman sakmenika menika tegesipun nggih kados pundi kita kedah ndelajahi mboten namung jagat nyata. Nanging nggih dunia maya, jagat ingkang maya menika supados kabar kabingahan tetep kasiyaraken lan kita menika dados saksinipun Gusti. Lan ingkang angka kalihipun Gusti ngutus supados sakabehing bangsa dadekna siswaku.
Nah menika nggih tegesipun kados pundi kita menika kedah ningali bilih Gusti Yesus menika Sang Guru. Tegesipun menapa? Tegesipun piwulang-piwulangipun Sang Guru menika kedah kita uri-uri, kita gesangaken wonten ing lampah kita sedaya. Gesang kita menika kedah kawulang dening Gusti Yesus minangka Sang Guru. Sakabehing bangsa dadekno siswaku menika nggih kawiwitan saking diri kita piyambak. Mila nggih monggo kita sesarangan dados seksi mboten lumantar kita menika nyiriosaken Gusti Yesus dhateng tiyang sanes menika mboten. Nanging kita dados seksi menika tegesipun kita saged mujudaken piwulangipun Gusti, patuladanipun Gusti lumantar munomuni tindak tanduk padintenan kita. Menika ingkang saged ndadosaken gesang kita menika dipun tingali tiyang sanes bilih kita menika muridipun Gusti Yesus. Amun ngantos gesang kita menika sanadyan tiyang Kristen nanging boten ngristeni. Tiyang Kristen menika nggih kedah saged nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Yesus. Lumantar munamuni tindak tanduk kita wonten ing ngriku, kita menika saged ngetinggalaken sinten to Sang Kristus ing satengahing masyarakat. Sinten to Sang Kristus ing satengahing gesang menika. Lan ing angka 3 inggih menika Gusti dawuh baptisen atas asmaning Allah Rama, Allah Putra lan Roh Suci. Baptisan menika pancen taksih katindakaken wonten ing gereja. Nanging menika caranipun boten sami kalian nalika para rasul menika mbaptis tiang-tiang jaman nalika pasamuan wiwitan. Nalika jaman riyin tiang-tiang dipun baptis riyin nembe dipun ajar dipun wulang bab Gusti Yesus. Ewonan tiang dipun baptis dening para rasul lan sak lajengipun tiang-tiang ingkang dipun baptis menika bentuk kelompok-kelompok ahlit, gelem bentuk blok-blok ahlit. Nah menika wiwitaning pasamuan menika wiwitaning gereja. Wonten ing pasamuan alit-alit menika sami sinau bab Gusti Yesus, sami sinau bab piwulangipun Sang Kristus. Nah menika ra dibenten menawi kita jumbahaken kalian zaman sakmangke. Nek zaman sakmangke saderengipun dipun baptis, saderengipun sidi menika wonten katekisasi langkung rumiyin. Menika wonten pasinaonan langkung rumiyin dados dipun ajak supados mangertos sinten to Gusti Yesus, menapa to piwulangipun nembe mangkeh menawi sampun mantep dipun baptis utawi ngakeni kapitadosan. Pancen kawontenaning jaman ingkang ndadosaken sedaya ingkang boten sami menika kita ngraosaken nggih kados mekaten menika lelampahan anggen kita lelados. Mboten ateges jaman riyin menika langkung sae timbang jaman sakmangke menika mboten sedaya menika sae. Ingkang dados wos intinipun ingkang mirunggan menika nggih baptisanipun. Perkawis anggenipun mangkeh dipun wulang utawi dipun wulang langkung rumiyin nembe dipun baptis. Nah menika nembe sesambetan kalian bab cara. Ingkang inti menika nggih baptisanipun. Lan baptisan menika nggih wonten ing pasamuan sakjatosipun maneka warni caranipun. Wonten pasamuan ingkang baptis dipun slulupaken wonten ing lepen. Wonten ugi ingkang baptis dipun slulupaken wonten ing kolam. Wonten ugi kados tradisi kita dipun baptis lumantar dipun percik. Sedaya menika caranipun benten-benten. Boten sami gereja setunggal lan sanesipun anggenipun baptis. Ananging ingkang penting menika sanes kados pundi caranipun. Nanging ingkang penting menika kados pundi baptisan menika minangka tandha. Baptisan menika minangka tenger anggenipun tiyang menika sampun nampi Gusti Yesus Kristus. Nah, para sedherek ingkang dipun tresnani Gusti, lunga sakabehing bangsa dadekno siswaku,
dibaptisen atas asmaning Allah Sang Rama Sang Putra lan Sang Roh Suci. Menika nggih dawuh wonten ing gesang kita. Supados kita menika mboten kendel kemawon. Supados kita menika mboten pasif. Nanging kita menika dados pasamuan ingkang aktif. Aktif anggenipun ngibadah, aktif anggenipun lelados, aktif anggenipun nilakaken katresnan dumateng tiyang sanes, aktif dados seksinipun Gusti Yesus Kristus. Monggo wonten ing Minggu Trinitas kita ngengeti kados pundi Allah Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci menika Tritunggal ingkang ngreksa gesang kula lan panjenengan. Menika dasar anggen kita gesang lan nampi kawilujengan. Mila monggo kita dados seksinipun Sang Trinitas menika. Kita ngabaraken kabar kabingahan dumateng tiang-tiang sanes lumantar cara-cara ingkang jumbuh kalian jaman sakmangke. Monggo kita lunga kisah ngabaraken Injil. Monggo kita menika dados siswanipun Gusti nindakaken patuladan lumantar muna-muni lan tumindak kita. Lan sumangga kita netepi bilih baptisan ingkang sampun kita tampi menika minangka tandha tenger anggen kita sampun pinaringan kawilujengan. Gusti berkahi kita. Amin. Pasamuan ingkang dipuntresnani Gusti Yesus Kristus sumangga kita nunggilaken manah, kita lumebet wonten ing pandonga syukur lan syafaat. Kawula ngaturaken puji syukur wonten ing ngarsa paduka Gusti Allah tu ing kegiatan, tu ing berkah lan kawilujengan kawula. Keparenga wonten ing pangibadah menika dhumateng Gusti, kawula ngaturaken puja puji syukur kunjuk namung wonten ing paduka. Mirunganipun kawilujengan ingkang sampun kawula tampi wonten ing pangorbananipun Sang Kristus Yesus. Duh Gusti Allah inggih ing wekdal menika kawula badhe masrahaken pokok-pokok pandonga kawula ing ngarsa paduka. Kawula ngengeti ing wekdal menika wonten para kekasih paduka ingkang nandhang raga. Sae menika ingkang awit sesakit ingkang karaosaken semanten ugi para sedherek ingkang sampun lumebet ing yuswa ati. Gusti Allah inggih kawula pasrahaken sedherek kawula Ibu Sabikis, Ibu Sri Slamet, Bapak Minto, Ibu Sinung, Ibu Sri Salami, Ibu Sumiati, Bapak S. Wianto, Bapak Santoso, Ibu Gito, Ibu Harto, Bapak Sastro Daryono, Ibu Sri Hartini wonten ing Pokak, lan para sedherek kawula sanes ingkang boten saged kawula sebataken setunggal mbaka setunggal ingkang ing wekdal sakmangke mbetahaken pitulungan lan kuwaos saking paduka. Gusti inggih keparenga paduka berkahi para kekasih paduka ingkang nandhang raga menika. Paduka paringaken semangat ing gesangipun. Paduka paringaken pengajeng-ajeng lan paduka piyambak ingkang mulihaken gesangipun para kekasih paduka menika. Kawula pitados wonten ing paduka tansah wonten kegiatan, karosan lan ugi raos ayem tentreming manah. Kawula pitadosaken para kekasih paduka menika namung wonten ing kuwaos lan katresnan paduka piyambak. Ing wekdal menika Duh Gusti Allah inggih kawula masrahaken anggen kawula gesang ing satengahing brayat. Paduka berkahi brayat kawula. Paduka berkahi anggen kawula nglajengaken lampah gesang menika. Matemah ing satengahing brayat saestu kawula ngraosaken pangrimat paduka. Keparenga brayat kawula paduka agem dados seksi paduka ing salebeting gesang. Mboten namung kawula nampi berkah paduka kemawon nanging ugi saged andum berkah dumateng sesami dumateng tiang-tiang ingkang betahaken.
Semanten ugi kawula pasrahaken patunggilaning pasamuan ing GKJ Ceper. Kawula ngraosaken duh Gusti, anggen kawula gesang ing pasamuan menika paduka piyambak ingkang nunggilaken kawula, paduka piyambak ingkang berkahi kawula. Sanadyan to ing wekdal-wekdal menika kawula dereng saged makempal sesarengan, nanging kawula piyambak ingkang ngraosaken lumantar patunggalaning pasamuan menika dados daya kekiyatan ingkang dayani gesang kawula. Lumantar pasamuan menika keparenga saged mujudaken berkah dumateng sesami. Pasamuan GKJ Ceper saged paduka agem dados seksi, dados pepadang lan sesarem dumateng tiang-tiang ing sakiwa tengen kawula. Gusti Allah ingkang muasih ngengeti kawontenan pandemi virus COVID-19 menika ugi kawula pasrahaken kados pundi wontenipun para dokter, para juru rawat ingkang estu mbudidaya ngurbanaken diri amrih kawontenan ingkang langkung prayogi. Paduka berkahi duh Gusti Allah anggenipun lelados, anggenipun budidaya matemah pangorbananipun menika saged mujudaken pemulihan wonten ing gesang menika. Inggih semanten ugi kawula pasrahaken pamerintah kawula, Bapak Presiden, Wakil Presiden, jajaran kabinet kementerian sedayanipun paduka berkahi ngantos dumugi pemimpin-pemimpin wonten ing tingkat RT RW. Paduka piyambak ingkang ngagem anggenipun mranata gesanging bangsa lan negari menika supados langkung prayogi malih kala pitados paduka piyambak ingkang badhe mulihaken bangsa lan negari kawula. Pancen saestu wontenipun sumebaring virus COVID-19 menika kawula raosaken ing sedaya babakan. Boten namung ing babakan kesehatan, nanging ugi menika sumrambahipun dumateng babakan ekonomi, babakan sosial, babakan pendidikan, babakan pertanian, sedaya kawula ngraosaken dampak saking sumebaring virus COVID-19 menika. Mila saking menika kawula nyuwun kawula manungsa ingkang ringkih, kawula namung saged mbudidaya lan pasrah sumindhi wonten ing paduka keparenga paduka piyambak ingkang nuntun anggen kawula menika nglampahi gesang menika. Paduka kagungan rancangan ingkang elok lan endah. Kawula pitados paduka boten negakaken umat paduka menika dumawah wonten ing salebeting lelampahan gesang ingkang awrat. Nanging paduka ingkang badhe nglanting kawula, paduka ingkang badhe mitulungi kawula. Mila saking menika kawula pasrahaken gesang kawula namung wonten ing kuwaos lan katresnan paduka. Matur nuwun Gusti, kawula pasrahaken sedaya pangucap syukur kawula lan ugi sedaya panyuwunan-panyuwunan kawula menika wonten ing Gusti Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Pasamuan ingkang dipuntresnani Gusti Yesus Kristus, ing wekdal ingkang indah menika panjenengan sedaya dalasan kula kaparingan wekdal kagem ngaturaken pisungsung kagem kaluhuranipun Gusti. Saderengipun kita ngaturaken pisungsung kagem Gusti, sumangga kita nampeni dasar pangatak ingkang kawula pendhetaken saking kitab Rom 12 ayat ingkang sepindah ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Kang iku para sedulur, marga saka sih kamirahane Allah, aku pitutur marang kowe. Padha nyaosna badanmu minangka kurban kang urip, kang suci lan kang dadi keparinge Allah. Iya kang mangkono iku pangibadahmu kang sejati. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang sinrat wonten ing Rom 12 ayat 1. Sumangga kita sami masrahaken ngaturaken pisungsung menika kanthi pandonga kula dherekaken. Pangeran Yahweh sesembahan kawula, paduka atu ing gesang kawula, wanci menika dinten Sabat ingkang paduka paringaken dhateng kawula sedaya
Paduka maringaken wekdal kagem kawula para pasamuan dalasan kawula kangge ngaturaken pisungsung kagem kaluhuran Paduka. Saestu Gusti, pisungsung menika boten pojo-pojo kalian peparing Paduka. Mila mugi Paduka paring pangapunten. Kawula ing dalem menika njenengan ndedonga kagem pisungsung-pisungsung sanesipun kados dene pisungsung wulanan, pisungsung kangge riyaya unduh-unduh samangke lan kangge social distancing. Mugi Paduka berkahi sedaya. Saestu menika mugi dados karenan Paduka. Gusti, mekaten ingkang saged kawula aturaken kangge ngaturaken pisungsung kagem kaluhuran Paduka. Menawi wonten dosa ingkang selip, mugi Paduka paring pangapunten. Pandonga menika kawula pasrahaken wonten ngarsa Paduka linambaran rah kurbanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Matur nuwun Gusti. Amin. Bapak Ibu, tuwin warganing pasamuan, kasuwun sami jumeneng. Monggo sami sesarengan ngucapaken sahadat inggih menika pangakening pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jemenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun mungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wadin inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa panginipun raga sarta gesang langgeng. Marganing pasamuan sumangga sami ngrepakaken kidung pengutusan ingkang kapendhet saking kidung pasamuan Jawi angka 50 padha sepisan lan padha ingkang kaping kalih. Kula mesti nderek Gusti. Bapak Ibu, tuwin warganing pasamuan, kasuwun sami jumeneng. Monggo sami sesarengan ngucapaken sahadat inggih menika pangakening pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. Ingkang kabotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jemenipun Pontius Pilatus
kasalib nglampahi sedo lajeng kasareaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing tigang dintenipun mungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumengko dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta wadin inggih patunggalipun para suci. Menapa dene pangapunten dosa panginipun raga sarta gesang langgeng. Bapak Ibu warganing pasamuan, sumangga sami ngrepakaken kidung pengutusan kapendhet saking Kidung Pasaman Jawi angka 1150 kalih pados pisan kalajengaken pada ingkang kaping kalih pikating manah kawula. Para sederek ingkang dipun tresnani Gusti, sami tampenana berkahipun Gusti Allah. Rahmatipun Gusti Yesus Kristus, sesihipun Gusti Allah, tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci, tansah wonten ing panjenengan sedaya. Amin.